Hai Besti, Jumat Mubarak, semoga berkah, sehat, rezeki lancar ya Besti, amin. Pagi yang cerah Besti, secerah hati kita ya Bes. Ki mau isu-isu kaya ngene iki, serenge ngene Besti. Ki aku arep OTW Bes. Biasa rutinitas pagiku ya Besti. Iki aku wis teko nggon terus ngobrol dan ngibril karo kasire kuwi lho Bes. Kuwi aku di absen Besti. Bar kok kono aku bablas ning pasar Bes, Lombok Kuntek. Arep golek lombok muga-muga ora ditutne setan ya Bes. Alhamdulillah Besti. Rego lombok rada nyelurut sithik, tapi yo alhamdulillah bersyukur ya Bes. Wis ngono ya Besti, videoku engko dilanjut meneh. Ki aku arep OTW. Tetep semangat Besti-bestiku.